katon sigrang jogetane beksan langet tayub manut iramane kang ambekso wirasa gendhing not irama kandes mas kakang nuju brana katon endya sak solah gawane seblakang sapuri manut tungale gendhinge sing rukun dateng rayong nyoto mandak gawe ambangun jiwa ambangun agara dosa bangsa dosa agara lanang wadon uga tuwa muda tanjut terus gumargut amikul kanggo gayung kautaman adil makmur kasobaban sayonara maturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komo tugel salam ngono tok to Mas. Nggih, puji syukur kanugrahanipun Gusti Mbok Bling dal kalungguhan punika. Kula kalih panjenengan tasih saged pinanggih kanthi hiburan lutur karya budaya ingkang mucir saking laladan Cangkun Cedhis Kabupaten Mojokerto ingkang dipun pimpin kalian Cak Nisar Edi Karya Mila kanthi adicara ingkang kalih nggih menika gending-gending campur sari ala karya budaya Mila kanthi bukane gending kagem Cak Satuman jula-juli Bengawan Solo mandhape pokoke melu. Ayo dioslo Mas Rengga. Iki tak gawane sing medhuk-medhuk pokoke.
jambe suro musim hujan samping riwayat dulu sapa melu cak satuman ojo kudel pokoke melu ngopo ngopo wae dolan aku mangkat dhewe lunga kok dhewe-dhewe hapien janjine pokoke melu pokoke melu ning ndi melu piye piye dolan aku mangkat dhewe ngomong aku dhewe piyen hati janjine aku sing apa kok emel aku tetep melu kendang adus dik adus kramas dik nganggo sampo apa nganggo sabun panas-panas ojo ngelamun ojo was-was kuwi ojo bingung kendang dandan dik kendang macak dik ayo tak jak kuwi ojo bingung panas-panas ojo ngelamun ngono kuwi kowe kok mutu pokoke melu piye melu sapa tetep cak satuman dolan kok mangkat dhewe lunga kok dhewe piyen janjine pusing pokoke melu aku tetep melu
njaluk dibarengno karo njalukmu apa Mas? Njaluk sing medhuk kaya Mbak Rila. Kena apa iki Mas? Heeh. Nggih. Niki Cak Satuman nyuwunipun tambal ban kalih gelo. Waduk gondang kaya apa Mas? Ndang ayo sacet-sacet. Iki tak gakno sing medhuk-medhuk kaya telo cilik. Mahi ngene rek, ayo. Apa? Penggayuh. Waduk gondang, penggayuh, tambal ban, gelo. Ayo Mbak Parsi. Iki telo mertega umpama telo ngono mau wedhuk. Enak malih. Senengi hatiku nyawang waduh gondang pancen katon asri dan saya dina minggu sing taplasir padha numpak perahu senengi hatiku rasane ora krasa jebul wayahe wisuring alah diwul ya Dek ya Mas wetone gondang serajan manyung ning aku tetep sayang alah-alah gedhok lo ning Parsi ya Bang weton sida araja serajan ora tau kepethuk ning aku tetep tresno alah keplek ya Mas wetone gerasi senajan ra melu ngepek lo ning Parsi aja nganti kalah dhisik alah keplek ya Mas wetone Jombang senajan wis tuwek lo ning Parsi aku isih tetep sayang Betul sanang koko tutuk kadang
ora wani ngono tak ngerteni tanasang kaya ing sajroning kalbu aduh Gusti aduh Gusti luwang renang manandangku hiting hamung pamung siku bisa kesempatan panjang nyoku batin kadung tresno ning rawani kandha kaya opo ning nyatane tansah nglayung ing sajroning kalbu aduh Gusti aduh Gusti welasana pandangmu iki amung pamujiku bisa katekan bangga ya uku iki ayo asik-asik masih digoyang kembali bersama pagelaran Ludruk Karya Budaya Ludruke wong Mojokerto Jati Kalang bergoyang aku iki tukang tambal ban sadalan-dalan golek duit sing halal penting kene dienggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban begini untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan Macedor, macedor, ono ban pecah. esuk-esuk rezekine wis teko macedor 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 dua pecah maneh
rezekine tambah lumpuh kowe tambah lumpuh kowe tambah lumpuh kowe tambah lumpuh kowe tambah Cak Supri Kak Blonjota. Selamat malam kami Mas Gatot Mbak Mirsa juga ho Mama aho Suka. ngono lho Mas Gatot Ngendi nggonku goleki mengebote kepengin ketemu natyana kota parani nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kelunga ninggalake aku koyo sinandalatiku mutu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku piye napa ora tak ketemu yen pancen ditinggal gawe kelo ati saklawase. Nggih, rondo gantungan njaba jero Banyuwangi Pacitan. Nggih. Rondo gantungan njaba jero Banyuwangi Pacitan. Karya budaya lho iki Rek. Asik lagi. karya budaya Genduk cah ayu jenengmu sapa liramu mandha rara sembatra lekanono aku ngemes tresno wong ayu apa muda lekanono Namiku mas Gusti Korora sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki sing rondo gantungan pun pisahan nanging durung pegatan bojomu kowe bojo ora tau ditunggoni senajan si rondo gantungan aku sagah enteni kowe pegatan
Iki ludruke napa ning Ririn? Karya budaya Saking pundi? Mijil saking Laladan Kabupaten Mojokerto Canggun Jenis ya. Atuh aku teko marani kowe. Mosok balik yo liyane. Gowo gelang, gowo kalung sak surate. Ora liya dik siji tujuane. Niat ingsun ngelamar kowe. Aduh Kang Mas senengi rasa atiku. Aduh tekan mrene marani aku. Aku gelem dadi bojomu. Tenane Nanging aku ojo dimaru. ora Ojo ya Mas. ora bakal tak maru lho dik. Mangko awolane limo ning Parsi. Iya Mas. Tanggale 7 bakalan diresmekake. Rasangan niatiku kepengen cecir karo sliramu. Tenang. Jiwa lan raga kula dik lahir batin jaba nyero kanggo kowe. Kang Mangas jangan ragu. Sumpah mati aku tresno sliramu. Cak Romati Dalem ning Ririn adik kangen lho. Suwi ora ketemu ya mung gawe nyamuk hatiku. Ingsun wis kadung gendero tak lali-lali mongko tone mata nindelan anyar kae ning pinggir segara warnae banyu wangi pacitan ora lali mung tansah kelingan.
aku penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan kowe pancen bener mung kari siji iki jenenge jembleme super tak eman masya wong padha ngiler jemblemku super kabeh wong padha ngiler jemblemku super kabeh wong padha ngiler saiki aku kepikiran so kapan bisa ngincipi jemblemu Jemblem sing iki to Mas. angen-angen saka bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing meteng telung wulan aku iki yo ngidam jemblemu saumpama wani tuku larang ra duwe duit wani dodol utuh aku ngidam jemblemu dik jemblem sing endi jemblem sing kuwi dik sing kuwi ngendi Mas mosok ora ngerti dik pancen ra ngerti mbok ya ojo nangis ya jemblemu sing mbok gembol kuwi Ha nggih, niki wonten panjenengan ireng putih nagih janji kalih kena godha nggih. Gantosan nggih. Ya gentenan to mosok kono dhuwur ae gak pegel. Ireng putih kembang rawe kena godha nagih janji nggih. Padha wae tutup kulit kulit sing kudu diributke asing dadi atine cocok lan urane golek jodoh dik golek jodoh sing ireng manis kaya Mbak Ririn ae ireng putih kira padha wae tutup kulit sing kudu diributke sing dadi atine cocok lan orane tak satu golek jodoh dik golek bojo sing ireng manis kaya Mbak Ririn ireng putih bedane saya bangku nek wis dadi jodone bungalan susah padha dirasakne kudu bekti mreng keluar geni yo
yang apa-apa ora ora yang apa-apa ora yang apa ora rasa nodili yang apa-apa ora yang apa-apa ora yang apa ora rasa nodili ceritane wong seneng tunggal sambale wiwitane longgo cecer saben dinane saya suwe saben cecer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kuwi wong seneng tunggal sambale wiwitane longgo cecer saben dinane saya suwe saben cecer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis katon buyar wong tresno ora kena sembrono Cicik tumrapi para wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame suwe becik tinggal
mboten tak gunane jaran goyang lan poso pati geni. Gantian yo Pak yo. Karya budaya nalikan ngedek jaman semono tresnamu setya lan tuhu anane mung tansah kono sasatra nate cita mulutku tansani bahangi tresnaku kino mati ora ana lintang kang sumunar amung diko peputar Cak Rumati. sliramu pamit tugas ngayai amre ajut ning sesapi gon gumuji kairo suki sok kapan anggonmu bali Batang dedet rasane iku bareng kepreng kasarmu sing tak kondur nyatane lang nyangmu ora ngira kena nggih menangane panyuwun kedanan kalih Banyuwangi nggih. Banyuwangi jur tangisi lari Banyuwangi
Mosok Mbak miris. Rino wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok gayuh lintang Mandape mangke nagih janji kali Jambu Alas. Tak rewangi pati geni ketamriye karep ngeluh atine. Aku ora bakal rapi mukiramu priya sing tak tresnani. Kelingan nalika urip bebarengan bunga susah seri radati alangan senajan sedina mung mangan sepisan hati seneng anggone urip bebrayan. pancen saiki uripmu wis mukti nanging mbok anggap aku wis lali yen sliramu ning omah sing ati-ati aku nyambut gawe dongakno oleh rejeki Dikutenan awakmu marang awakku kok tinggal ngong apa dayaku tak kita jaluk sing dadi janjimu lali aku aja lali anakmu. yen anakmu Ya, takon sapa bapakne kandhanono yen aku sik nyambut gawe nggo nyukupi kebutuhan sak bendinane nggo mulyane anakmu kelawan kowe Nggih. Keranten wedale niki pun dalu Pak mangke disambung ten ngene acara bedayan. Situk tok nggih Pak nggih. Nggih. Mangke disambung ten acara bedayan nggih Pak nggih. Nggih. Nggon nek kurang tak tambahin nang ngene sawah-sawah kono. Heeh. Nggih, keranten wedal nggih mudalu mila dicara gede-gede Camusari ditutup kanthi semangke nggih. Kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.